Hei. Hei kau yang lemah lesu loyo, badan kecil. Oh alah lit. Mas, iki ning pentas lho didelok wong ngomong iki mangsane apik ngomong ngono kuwi. Iki sing delok kaya enek, gue enek. Wong ki nglasi dosa ngomong apik ngomong pantes ngomong ngono kuwi. Malah kayak kowe iki. Sing ngomong ya sapa? Aku ki nyeluk kowe alit. Amarga awakmu cilik, imut pisan. Sendewe. Aduh, ya wis. Aku ngaku kalah wis aku. Wah, iki wis jinak. Ya wis. Ayo melu aku ning pelaminan. Nanda ayo. Wanita ki lek wis kalah ki mesti ngalem ngono kuwi. Dadi aku di tompo bola dadi gebetan. Maksudnya apa ki jenenge? Ewangmu. Ya wis sakakemu. Begitu dong. Sentelewe. Kebandaran nganggu wong turu ae. Kesel aku ke Semarang. Lagian wong sing rupane elek kaya ngono kuwi, sing kaya kowe kuwi, apa iso dadi satria? Lho, jarine lek iso. Lek sapa? Lek Adipati. Lagian dalange yo tau apa ku jenenge dirasani. Dalang kok cedal ngene. Sapa sing ngrasani aku mau? Kowe iki kudune sik ning pondok, Dul. Oh iya. Dadi intine aja gampang nilai wong ki sangka kekurangane. Amarga sejatine ora ana sing sampurna kajaba Gusti kang ben dumadi. Prabu Pandu Dewanata ae sing gulune tengeng ya. Iso dadi ratu sing gong binatara sing adil wicaksana. Sentelewe. Ya wis. Yen mengkono sesuk aja lali. Melu aku glaten ya. Bakal mesta kalocan. Aku Prabu Teuta Grana kang mendekani ning plojo Sukagering. Tasawang swasana wis katon lah jinawi. Ratu kak pilek mangga jenengan ngagem tisu sinuwun. Utawi ngagem saputawangan umien kowe pate elak-elakan. Sejatine lelu aku biyen kok ngowehi jeneng iki kok Sukagering ta. Saiki kamulane kok dolok kabeh. Sawangen langkung pespanala balung mbuyune kok bengkok kaya bangsane skoliosis, kipasis, lodosis. Jul, kowe malah kena ambeien. Lah kula kene ambeien. Lajeng jenengan punapa? Blubung mana mucal kuwi. Wasing.
Lha kan kula mboten ngingu manuk sinuwun. Ngingu manuk gemak wae siji malah dimubang kilik. Lho, gak bayar ta? Mboten. Injine malih kilike kula sukane ingkang dalah. Neng kula sukane Syarida. Automuntuk waduh. Pembalasan dendam iki. Wong edan, iku kilekku. Pantes wae. Lagi karo wonge padha. Sing ngangkon nyung kilek ning ati kangken ya sapa? Lho lah. Sejatine sing goblok iki aku apa kowe? Wis menang. Pada goblok kok ngomong wae. Ngene. Sejatine aku bahas bab nun sewu sinuwun kula ingkang sowan. Nyari atat pinggang mas. Bus, malah iklan. Lah kok mas apa kok jadi cakil? Loh, ngakto cakil lo, makanya tak ganteni. Ada biang. Kowe iki jane duwe dendam kesemat apa to karo aku? Bro. Sengaja wala sengaja. Kowe iki iso dadi cakil apa ora? Cakil kan ngono kuwi. Cakil kok mancal kancane iki cakil cap apa? Lho iki cakil cap Jackie Chan. Be mak glubek gegene nek sapu. Nun sewu sinuwun. Lho. Gak lho. Kowe iki cakil apa cicilan? Iku cakile pas nggon lunyu. Ana apa Pak Joit? Wonten tamu ingkang ngaku saking praja Jakal Jalma badhe ngaso apa duka. Iki tamune. Jan mlebu mere. Nun nggih sinuwun. Atuh. Kowe iki nyapa ning kene? Krono lho. Oh nggih, Mbah Rebo. Iki tamune. Sapa kang dadi alanmu? Kisana. Nami kula Jaya Amil Amen sinuwun. Saking praja Jakal Jalma. Wah. Jenenge kok nggawe aku luwe ae. Jo. Wigatemu apa kok iso apa kuwi jenenge iso teko ini sinuwun. Ingkang kaeka kula badhe ngaturaken agunging panunambegi sinuwun sampun marilaken kula mlebet wonten ing pendhapi agung menika. Lajeng ingkang kaping duwi iki bocah iki mangan apa to? Iso blepotan ngono ngomonge. Ya wis. Lanjut. Kula minangka Duta Prabu Suradagana anggadhahi pangajap nggih menika nelukaken praja Sukagereng. Piye? Kowe nggawe panas kupingku ya. Hei, siwaku lan lengkung Puspanala. Glandangan wong iki ning alun-alun Lampung ana. Lho.
Sing tau dene Atama yo maju regane atiku. Maju le. Yup. Atau awan-awan kostume love cingkang ngamen ning prapatan megang-megang karo cungketan ngamen ning prapatan karo goyang-goyang awas lampu abang lah minggir iso ketandang. Woi minggir woi, iki lagi perang omahan jogat nang tengah dalan tak tabrak bisa niku tiam tak cungokot apa weh tak intil tak gegen tak cungokot putol engko ayo maju lek wanine karo bian tak sedot ke kapok weh wah mlayu balik awas kowe wanine karo ban dan iki sing tak goleki maju kowe Suradegono. Kowe pancen duwe nyali gede, ayo Reno tak imbangi.